Selamat berbahagia. Dek, sudah habis belum? Sudah habis? Udah ya udah. Pancen isi. Begitu ngeliat biru kenapa lu? Jadi lemot. Gimana toh Mbak Bu? Ending kari dhewe, ending kari dhewe. Kangene ati, Dik. Oh iya kangene ati ya Allah, Mas. Wes pindah loh Mbak. Dek, aku asik ngobrol loh, Mas. papi, hae. Papi.
Hae papi, hae papi. Masih kata kok Bu. Maaf Kanjeng Mami ya. Ayo Pi, pepaet kan sih Pi. Aja semalang wong ayu. Kanjeng Mami, mikir dulu. Pak Bodang, kurang barista ini. Semangat Mami. Cepet banget. Jelas kalau aku yang paling banyak. Nih, makasih. Tadi Matur suwun Ibu. Masukkan pulang. Matur suwun Bapak. Bestiku, sudah habis saya pulang. Udah habis ya pulang ya. Berkah barokah Deregis, Matur pokoknya suwun. doa terbaik Matur buat suwun. kalian, rezekinya lancar. Amin. Atas izin Allah, insya Allah bisa ibadah ke Mekah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nalikane ro endalu atiku lalaman sira wayu linggal katresnan masih Ayo barista. nganti mas jejer ora bakal lali langkae ninggal katresnan lagu ayo yo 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 Tak sangka, tak sangka. Tak sangka, tak sangka. Keluarga besar Mas Laras, oh baru
luar biasa dan juga keluarga besar Cakung, bosku, bos Bojo, pokoknya mata sebelah dulu. Gimana? Ayo, Monggo Masku, jangan kalem. Je, monggo, monggo. Esek, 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 esek. Monggo Mas. Apa sliramu ra keton yen rekoso urip nang gunung bunga susah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi. Iki sudah sekian abad gak ketemu Masku. Sekali nih Minggu ketemu. sekali ketemu kudu 10 Oh, 5 kok. 10 lembar. Ngomongnya 5. Sehat-sehat ya Mbakku, Masku. Apa kowe yakin ora kasih Kudreti wiwit donya nganti akhir dewa ayu. Masku Mas Sugiono sing rawuh. Gubuk asmara. Esek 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 esek. Yen lewat aku kelingan gubuk kae. Biyen tanggul leren nek jagat kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Gubuk kaine padawati wiwit biyen tumeka saiki. Gubuk kae kebacrita wayahune nganti kekatrina. Keluarga besar Semar Mulyo Sugeng Rawuh. Pak De Gepeng, terus Mas Sis, Pak Dimin, Mas Arif,
Lanjut. Mas Aris, pokoknya keluarga besar Semar Mulyo. Ninggal Katresna keluarga besar. Bapak udah siap belum Des? Ayo. Monggo Bos Bejo. Ayo berdiri semua. Berdiri semua. Bos Bejo. Bos Singkep. Monggo bapakku pamit. Pak Geger masih. Bos Awal monggo. Pak Min. Pak Sujo. Esek.
penghormatan ibu kita nyanyi. J, monggo. Bapak yang nyawer tenang saja. Oke, Tutup siap. yuk. Kaya ngene lakonku biyen ngopo kok dadak ketemu Yen pancen ditinggal gawe gelo Hati senawase. ya. Iya, keluarga besar Sukawati jangan tindak dulu. Om, joget loh. Regita. Campur sarinya Indonesia. Ramu, ya sehat Pakde, Bapakku. Bos Mulyani, Juragan Raja Wali. Di mana beliau? Kotor, mata sebangun, Pak Bujuk keluarga bosku. Sehat-sehat. Terima kasih lagi besar Cakung. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pak bujane ngati Kemudian sepisan ketemu nanging gede ni rasa tresnaku rina wengi tansah ngarep-arep sok kapan balimu Bapak beksa. sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara Dek Rizka, tak kenal maka tak. Dek Rizka. Monggo. Ning Nggih, siap. apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku kerontan Gusti kula Yo, yo gelap Bu monggo.
kaya ngene lelakonku yen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalake gawe kena ati salahake Regina. Dua ada 4 ekor, 1, 2, 3, 4, semuanya joget. Joget semuanya, ayo. Bablaske loro jonggrang. Ayo komandan. Monggo, mohon izin. Satu lagi mohon izin, semuanya joget, ayo. Monggo Mas Nandar. Ya, loro jonggrang. Kaya ngene lelakonku Ini jurus piton ya ini ya. yen pancene ditinggal Ayo. Ayo Mas. ati salahake. Terima kasih. Monggo Pak Darno, Pak Depio, Pak Suyono. Ayo joget. Nah. Ayo mbaknya joget sini ikut joget. angke kanan, angke kiri, angke tangan, angke ngisor. Kowe pancen ayu tenan ora. Aku kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Ora mokal dadi wanita boyongan. Sampai bawah bang, jogetnya bang, yo. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Semuanya sampai bawah jogetnya. Tobat-tobat kowe wanita terhebat sampai bawah. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Si kucing Mas Putra Prabu
Panggeng Raden Damarmaya duwe aji sekti Bandung Bondowoso si kucing lara jonggrang manuta suna pundhut garwa. Dia puput sampai bawah lagi. Sekarang udah bisa ya. Gak apa-apa, terus. Biar sama-sama olahraga kita. Ini jurus olah kobra kayaknya deh. Ayo Pak De. Matur Subanun. Ini khusus yang muda-muda. Matur suwun. Ini tadi lagunya kan seragenan mungkin nggak paham.